ke dadi apa? Om iku gonjang-ganje. Iya, ngajoget ora apati pecus kok are dadi Eh, Padang, no. Lha iki sebab apa lampu kok padhang? Lah, apa lampu kok iso padhang? Ya takoni kok. Sebabe opo lampu kok padhang? Loh, Aduh, omong oh, e sapa? lampu. Aduh, lampu. Ayo, nampu. ayo, Aduh, opo lampu kok padang. Ayuh. Lala -lala. Ayuh. Duh, Sebabe kowe melek. Ha oh, kowe merem ya peteng. Oh. Nek anu tak opo Apa, nah, Apa enek mikhe mati kok dikabari keluargane? Kowe sing kowe lambemu sing rapati pati cocok kowe. Cek. Oh. Koy koy. Koy. Nah. Nah. Cek, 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 cek. Cek. Jengkek sapa? Cek, ha? Jengkek sapa? Tak ngarepan ngono lho. <laughs> <laughs> Kok iso jengkek. Sebabe mau melek, melek. Nek ora melek kowe merem peteng. Uy, nah, kuwi, kuwi oh iya ya. Lah iya. Wah. Lah lu pamaribasanne kowe ngomong. Heeh. Aku nganggo bahasa basa isyarat dadi aku bergerak. Misalnya Heeh. ngomong dukun jalu kepada ngono kae kaya... bahasa isyarat. Ha. Oh, nah, ngomong coba. Uh, bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Ya Indonesia lah. Oh, bahasa nasional. Oh. Uh, selamat malam. Oh, eh. Hmm? Bahasa isyarat. Heeh. Oh, oh. Kok selamat malam kok ngene iki apa? Lah yen ngene iki padang apa peteng? Peteng. Lah yen malam ki peteng apa padang? Betul. Lah ya wis ngene. Oh. Ya. Uh, selamat siang. Loh loh. Kok ora kok oh, selamat siang kok ngene iki? Kowe ngerti srengi ngene tele tabis kae apa ora? Ngerti. <laughs> oh, apa enak? Kok iso siang, Agus kang Gus srengi ngene tele tabis? Jenenge kan ya bersinar oh, iya. to. Oh, ya. Iki iki gambarke lho ngono lho. Oh, iya. Oh, iya. Kok iso Bali. Selamat malam, selamat siang, bapak-bapak, bapak-bapak. Eh, apa ta? Bapak-bapak, lah ya wes aku wes gerak. Gajah, isarat lagi lo. Lo, ini lo, maksud gak tak genah kita wo. Lo bapak-bapak kok ini? Lo nek rapper percaya, kok tak bi sak gabari. Wae, Jajak dikenal. Oh, oh, Selamat malam. Bapak-bapak. Dan ibu-ibu. Kenapa? -ibu. Apa enak? Ibu-ibu gitu? Yang ini tuh ya. Biasanya <tik> <tik> yang ini. Apa yang ini? Enggak, enggak, enggak. Orang boso isyarat itu enak kok. Yo eneng. Yo eneng maksud tegese bapak-bapak terus ora ngene ibu-ibu terus ngene iki ora. Jali kowe sing gerak. Kowe eh? seng, aku tak sing ngomong. Yo. Selamat malam. Kepada Nah. Bapak-bapak. <laughs> bapak-bapak. Osek kowe ngene padha kowe. Jang ngoba. Osek iki golek Gulen gon. Bapak-bapak. Oh, pok ini le. Gak ada. Oh iya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Uh. Nago mini set mo. Orak. Ini badan hukum. <laughs> Bahwa baru-baru kali ini telah terjadi pemerkosaan Apa ya ta? Kok obah kok sak penake dhewe. Lah, kowe apa Mercoset ora ya? Lah wis iki ngawur ora kok karo kok jawab bahasa ngono. Ya ora kok sok suara begitu mau. Pursi kok jadi digeret. Kowe gerak kok sak penake, Dik. Ora, gerak. Kowe tak takon. Ngopo? Kowe kowe tau lunga-lunga? Lho, nek masalah lunga-lunga, heling kuwi aku teko ngendi ngendi. Eh. Heling kuwi aku teko ngendi ngendi. Oh, kowe lunga berarti golek bling. Bling entummu suwek ngono. Ki mau. Lah, pas rumangsamu ki arepe bareng ngono apa piye? Lah heling He Oh, apa helinge? Wah, kowe wong ora kemalaman. Hey. E -er. Pengalaman kemalaman ini nginep, goblok. Aku mau kliru. Kliru. Pengalaman ora kemaluku wis pas e. Heling iki apa? Heling iki maksud e maks piknik. Dadi oh. berwisata. Oh, kulina dolane ndi-ndi? Lho, piye ta? Wong iki stres, dadi aja gur nyambut gawe thok. Oh. Kok oh. tak takon. Takon napa? Kowe arti lampu merah utawa bangju? Bangju. lampu apil. Bangjo, ah. nah, apil. apa apil barang e? Lho, jenenge kuwi lho ngerti ku istilah lalu lintas Neng lampu apil. Oh, aku wis ah. ah. nah, tak takono. Karto Suro tekan Jogja oh. kuwi bang jone enek pira? Modar ora kowe. Kowe yen kulina tekan Jogja ki bang Junea, piro. Kulino pira? Kulina dolan Dari kulino persir. kulina presir, ana 12. Wah, kemeruh. kemeruh. Rulas, kleru, oh, lho, kok iso kemeruh? 12. Weru. Kok iso keliru lho. Oh, salah. Lah ana pira? Ana iso bang Juk Tasura tekan Jogjak e nek loro. Bang Jo. Kok iso loro lho? Abang no, karo Bang Jo. Bang Jo. Lah iya, tekan Jogjak e nek oh. pira? Nek loro. Bang Jo. Uh. Abang karo ijo. teko. Oke, okay. kowe nek Jogja. Oh -oh. Saka so, Tasura budhal nganti teko Jogja. Kowe mm -hmm. mengko ping pira? 1 2 ping 8 Ah, kodo sapa? Ra salah. Eh, kok aku liwat piyungan 8. Lha lalah ra ra Liwat kebone Boko. Alah ah, Boko Prabu apa? Bo. Rambanan liwatane. Arep teko kalasan arep teko ngedi. Peng 8. Ora iso. 10, ra. Eh, lah ping piro mikon? Ping 5 tok. Lah kok iso? Lah ngiwo karo nengen kok. Ah, iwo karo nengen. Uh, mau. <laughs> open nah olahraga baju kok loro lah abang karo ijo kok kok uh, kowe ra genah malam minggu lah wis seru kok malam setu sapa sesuk coprak main kuwi genah malam minggu hmm. iki tagal pira mbuh lah ya ta iki nek wong ora tau nyambut gawe kowe sapa lah kowe tanggal lahir aku ki wong aku ki pekerja keras berarti ra Kerja keras kini nyabut gawemu apa? Loh, aku nyabut gawemu apa-apa, apa-apa tak lakoni. Jadi aku lihat bangsa tanggalan orang ngerti, ngerti ku pokoknya itu duit. Oh, enggak. Iya lah, apa-apa. Ini kaya yang kerja. orang salah itu tanggal, tanggal Songo oh, Likur. Songo Likur. Besok Telung Pulo. hari Sumpah Pemuda. Loh. Taga? 28 Oktober Hari Sumpah Pemuda. Oh iya, benar. kudu paham ngono kuwi. Oktober Sumpah, Sumpah Pemuda. Pemuda. Nek 17 Agustus Hari HUT Kemerdekaan Indonesia. Oh, NKRI harga mati. Hmm. Terus nih, tanggal 12 Januari Eh, 12 Januari keblake mbokmu. Orang enak rola Januari hari ini. Jauh ya, enak. Enak, enak kita agak sih kesaktian Pancasila. Sepuluh November hari pahlawan. Selikur hari Ibu kita Kartini. iya, apa? Terus tanggal Pirone ya. Oke, kok. Apa aku lali. Saya kira tak tekon. Kui mau bab masalah tanggal. Tanggal. mau kue paham kabeh. Oh paham no sekolah no. Lagunya Ibu Kita Kartini apal? Apal no? Nasa iki Kartiniku jenengnya siapa? Yuk. Ibu Kita Kartini kok jenengnya siapa? Yuk, Ibu Kita Kartini. Oh, yuk Ibu Ibu kita. Kartini. Jarah, yo. Mm -mm. Ibu sejarah yuk. nge pahlawan. Pahlawan. Hmm. Ibu pahlawan wanita. Puh. Hmm. Tunggal lecut ngak din. Puh, paham yo. gue iwan. Mm, Kanda ni. Si siapa? Kartini. Ibu Bukit Kartini. Katerini. Terus, Cuk ngak din. iki pahlawan wanita. Pahlawan wanita. Nek RA Kartini kuwi saka ngendi? Saka Jepara. Jepara. Kowe ya ngerti sepele ari ini Ibu kita Kartini. Lho lho. Ibu kita Kartini kuwi lair aku urung metu. Urung proses lan gong. Kok iso. Lah mbok sok takone ari-arine Bu Kartini. Ibu kita Kartini ini terus lek golekne ngendi? Lah, kowe pengen ngerti? Hooh. Oh. bukane Google. Kowe ketemu. Boso Google-e bukake weh. buka. buka Hari-hari <laughs> Ibu RA Kartini. Kuwi engko wis perbatasan antara nih Kudus ning Jepara. Oh. Jadi nggur mlumpat jembatan tik ngono kan ana dalan. Kuwi gone kecamatan. Lho, apa iya to? Lho, ora percaya bukaken anu penonton kuwi kan buka engko ra cerak kecamatan kok. Kecamatane kuwi. Perbatasan batasane Kudus karo mm, karo Jepara. Ning kuwi oh. karo kotane isih Oh, alah. Ngono. Oh, lah ora tau nyetel HP kok. Lah ngopo? Wah, kowe ketinggalan jaman. Saiki iki erane wis HP Android. Ora. Munyuk, munyuk. Ngapa to, Tek? Lha kok lene aku, Tek. Lah kowe munyuk aku kok sak ora-orane aku ora tau nyekel HP. <tik> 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 HP ku mung HP lawas. Heeh. Ning lek bangsa aku wis tau krungu. Kuwi ora Android ya. Lha Android. Lha ya kacek Oh kacek sithik. Apa enak? <laughs> ora enak kuwi jenenge Android karo Gendroid Aku apal aku ngono Android. Ngono Aku kowe akhire buka Android ngono kuwi. Hmm. Aku terus golek menu makan siang. Wah enak niku. Lu nah, enak, aku buka langsung Ini gun Google Map kui hmm. warung searching searching warung kok searching searching enek ya warung apa warung rica rica <laughs> oh searching rica -ric -ra. Oh, searching ini searching searching kira ya cari cari toh oh iya, yo iya. oh, bawa leh toh iya kan iya, rica iya. rica kui hmm, iya. mesti kena ketemu ketemu hmm. kui rica rica apa, apa ketemu rica rica mentok oh lah yo lagi itu apa eh Agitmu apa? padatel obat gatel lho so, ah. oh eh sing kulino ngomsumsi auk kowe da oh, eh tak omongke Mas Gibran kowe kok mbok omongke ngopo lho sing jenenge kaya ngono kuwi saiki ki wis dilarang ora oleh oh ya ora eto aja nganti ana neh ngono lho ora mangan dicari-cari ngono kuwi ora oleh tak omongi ojo wow, sok kulina mangan kaya ngono kuwi. Lah sebabe? Lho, yen mangan ngono golek anggon sing sepi. Ojok <laughs> padha wae. Padha wae kuwi jenenge ng si. <laughs> Tuku lan karo laruh liyane. Laruh liyane ya ya padha wae. Jenenge ra oleh ya ra oleh, ojo dipangan. Lah iya, pangan sing ana kaya rica menthok, rica pitik ngono kuwi. Okay. bebek, lho. Iwak wedus yen dipangan ambune prengus. Iwak sapi yang dipangan, marai kisi. Iwak babi yang dipangan, Iwak babi, nah. Iwak eh? nah, babi, Iwak wadus, nah, Iwak wadus dipangan, Ambune prangus, Iwak sapi dipangan, Marai kisi, Iwak babi dipangan, Aki to, tapuk sisan kok sik atakatane piye to kae? Iwak babi dipangan yo ora keneng. Ala ala ala, Sik kowe pompa kowe. Wedang. Iwak wedhus dipangan ambune brengus. Iwak sapi dipangan nambah isi. Iwak iwak babi aku kuwi ora tau tuku. Ya padha wae. Lah aku tuku yo najis.

Ku yatine ngerti ora? Wah, terus kowe ora surung angkatan kowe iki. Modelmu kaya gapura, kowe kaya tugu no. Eh, kuwi setal niku. Oh, gapura karo tugu padha. Karfreday, kowe ngerti artine ora? Maksude apa? Karfreday? Bahasa Inggris. Heeh. Lah iya. Loh, apa? Oh, artine. Kar. kar ker utawa Kar atau ker, ah. kui artinya mobil udah, mobil. Oh, ya. udah, mobil. Ya. Terus? free, udah, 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 oh, udah, Ya, ya, udah, Apa? udah, udah, kui hari. Oh, udah, hari, libur, mobil, mobil. udah, kendaraan. udah, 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 kui di udah, udah, mobil udah, kendaraan. udah, udah, dalane udah, Ra mungkin ah. Kodo sapa kuwi dalane Slamet. Piye to iki kok. Asute ngene lho Nyuk. Tegese dalane iki Slamet Riyadi. Lho la iya. Dalane kuwi lho. Lah iya nah nah masa iki dalane Slamet riadi. Ra mungkin kodo sapa. Oh, kuwi ki kuwi ngono kok jare Chas Solo. Oh Chas. Dalane ah. iki? Heeh. Kuwi Slamet sing duweni. Lho, lho Slamet sing muleke kowe iki. Iki tak suwe ra iku malah. Engko tak dedele. Yo tegese iki sepanjang teko Kota Barat tekan Gradak kuwi uh -huh. kuwi jenenge uh -huh. nama jalannya itu Slamet Riyadi. Nah, kuwi baru bener. Lah iya. Sing jenenge jalan. Jalan Slamet Riyadi. Nah. Nah, nah, Riyadi. Lah kuwi bener. Lah iya. Lah nek denengi jalan kuwi ya kleru kowe. Jalan Slamet Riyadi lah uh dadi -huh. sepanjang kuwi orang entuk ono mobil atau kendaraan lewat ada Oh, ada. khusus kanggo pejalan kaki, pejalan kaki dan sepeda. Saya dua sikil, dua itu lewat kono. Oh. Nah, kok meja kursi orang itu lewat? itu ya dua sikil lo. bahaya lo, we. Tergesain dua sikil ki, kursi atau meja itu lah benda mati. Oh, benda mati itu orang iso lewat, orang iso melaku, kono lo. benda mati. Orang iso melaku, melaku. Nah, mobilnya kok teko jinji, eh benda mati lo. beke kosok, wis mobil barang to. Lah lejere beda mati. Lah padahal mobil kae di nganu iso mlaku tekan ndi Lah kok ora etuk liwat? Mergo mobil benda mati iso mlaku iso tekan ndi-ndi. Huh? duwe mesin. Nek duwe mesin iso mlaku. Ah, kodho sapa? Lho, buri kuwi nek jenzet ora teko ndi-ndi. Lho, oh. begegek lobeng muni kuwi ket mau. Bereng ning kono wae Orang pelaku tekan ndi Ora oh. kojen set kae. Uh Heeh. Ora mlaku ra. muni yen dikeki solar utawa pertalit. Kuwi lagi iso muni. Ngono lho, dadi ora mlaku. Yen dikeki solar utawa pertalit, uh -huh. kuwi lagi murup. Iso nggo murupi wong di apa lampu iki lho iso murup. Ngono lho upama glangan. Heeh. Uh. Genset durupne durup solar utawa isolar. pertali oh. bensin. Nah, kuwi engko disalurke ning lampu-lampu dadi iso murup ngono. Dadi di, solar, kuwi iso urip. Iso urip. Loh. Lah wingi pakmu mati mbok disolari. Ngono kok arep mbok kei solar. Aku. Apa ana wong tuwa mati kok dikasih solar nah, ki? Lajaré solar kuwi gen marake urip. Lah rumah sammu pakku ini, kaya wong anu apa dibakar. Aduh. Aku terus bangun, ngono disundhuki masamu Ah kuwi tunggale searching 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 <surprising> searching opo oh iki sesuk malam Minggu sing malam Minggu yang akan datang heeh kuwi salah tanggal 5 heeh kuwi critane sesuk tanggal 5 kuwi kuwi citane bancak doyok bancak ngratu bancak doyok bancak ngratu doyo. oh iya kuwi cita panji oh iya kuwi aku sesuk pengin kok Wuh, aku sesuk piye? Wontor PJ lho. Wah, ora percaya iki lho. Lho, sesuk sing kursi sapa yen kowe ra apa? Kursi. Wah, sembrono kowe. kursi e, Lah iya sesuk kuwi cerita Oh, cerita humor. Cerita humor kuwi kudu Lah kan aku sesuk iki piye lho, tanggal 5 Aku maen nang grawisata kuwi. Piye ta kuwi iki? tanggal 5 piye? Piye? Nang ngene. Anggarane kuwi 700 lowa. Wo. Jo sebrono aku kudu budhal nang grawisata. Hmm. Eh, Ini Gakit, lup, kene. Lalu, apa? Kowe iki jane sadar opo ora omongmu? Lah gitmu iki gendeng ngono wae piye? Awak dhewe iki maene endi? Yo nang kene. Lah yo kene iki tegese apa? Lah Kowe ora maca tulisan ning ngarep. Endi? Ngarep kono. Ana nek nah, pengadilan negeri kono. Wadahne wong ora iso maca e, kowe iki ngepel. Tegese iki ora terus ngarepe awak iki ora ape dikum lakoni kok. Tegese iki kowe arep mlebu rene. tulisan to. Heeh. Kuwi nek tulisane to. Ngawur Aku e mlebukku kaetan kono, enek museum. Oh. King. aku roh macam museum, Lewat mlipire ta. museum apa kuwi? Lipu sagaku to. Hmm. Ah. kono nggon museum. Kono-kono kowe liwat kono. Heeh. Sesuk tak jaranu mlebu Wah, aku tau mlebrono wedi aku. Lah ngopo? Woh, nggone antik-antik kuwi. Kuwi peninggalan zaman biyen sejarah ning kono banget. Lho, lak iso sinau to. sinau ki baca tulis buku. Wih, sinau lho, sinau sejarah ku lho. <simewa> kan kono nggon sejarah. Lah ya sinau blok-blok sejarah kono. Buku, buku, buku okay. Walah, Lalu, neng kono, Kan buku-buku-buku neng kono kan akeh ngono lho. Walah. Lah ono kono maca ya kangelan kuwi bukune lawas banget kok. Lho anane lawas kuwi sejarah. Ya eroh nek sejarah. Lah iya awake kudu ngerti sejarah. Ngono lho. Aku wis wedi, aku wis ra sido aku tuh metu. Oh, aku wis ra Kono enek museum keris, barang kowe kudu ngerti dolan ngono. Lha apa ngerti jero ne museum keris ki apa? Lho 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 lho. Ya jelas urung to. <laughs> tak kono upload ya, Go. Lha wong aku yeah. Lalu, mas... museum, museum oh, ngerti, yo mung liwat tok. keris. Heeh, pengen ngerti ya. Heeh. Uh. Museum keris kuwi isine pusaka keris. Oh. Is kuwi saenenge pusaka. zaman jaman Majapahit Mataram Hindu. Kuwi oh. wis enek pusaka ning ngono. mataram hindu zaman semangka semono lha oh. eh, so, so, mm -mm. <laughs> oh, ya semangka kuwi replika pusaka kuwi ning kono enek oh kono kuwi isih enek keris sing cwedike semene iki woh cwedike semene iki semene iki setengah gelem setengah ora opo dadi semene rada cecek oh kuwi jenenge jeneng apa kuwi sekilan Banget nih. ampuh banget mm -mm. kuwi. Ampuh. Heeh. Kuwi ampuh no semono kuwi dienggo pejuang zaman semono. Heeh. keris kuwi dibedhel jedher. Etoke kenek ora kenek. Mergo duwe keris lemu ajis Lembu sekilan iki. Heeh. Dibedhel kurang sak kilat, kenek. Dibacok, dibacok etoke kenek, kenek. Kurang sekilan. Orang kene. Dibaco. Dibaco, -e kene. kene. Kurang sekilan. sekilan. Nah. Wah. pen jaman kuwi jaman kuwi kuwi terus jadi ngeluh perkara duwe pusaka kuwi kok iso eh la nah, kok iso ngeluh ngeluh ora no iso di keturunan no. kok lho kok ora iso di keturunan iki piye la piye wong nyenyangi bojone ketake kenek ra kenek kok rego kurang sekilan Mulai terus akhirnya dititipke ning museum ngono opo oh, enak ketake kenek modaro <laughs> dewe lek ku ngrungokke tenanan nggo kuwi sejarah wong aku ngomong kok kowe kok ya percaya paham ya sapa Wong kene iki rumahku iki anakku ya urung lahir iso Lha lah tak kira kowe iki ya ngerti dolan kono mergo kuwi Nek masalah masalah sak Solo kuwi ya sing jenenge museum kuwi dinggo bocah-bocah pelajar kuwi penting oh iya Nah ngono edukasi kuwi kudu dipahami kudu ngerti sebetulnya ngerti mulo ayo sithik ngerti ning Aku lho bengi iki. Wah, bengi jane ya enek barengi acara ning Munas kono. Wah, aku ora mangkat. Aku trimo rene. Wah, kowe berarti. Kowe belani belani nggon Solo nggon budayamu dhewe. belani sapa? belani ora ngati mangkat ning kene kok. Aku ora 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 undangan kok. Wah, aku iki. Oke, rene rene. Dolanan dolanan opo? tekmu, ora dolanan sinden iki lho. <laughs> kowe. Kowe durawas iki. Tedas kowe. Kowe iku omonganmu sak suampluk. Lah mosok omonganmu ra kepenak lho dolanan kok sinden ta dolanan tembang. Oh ngono. Supaya so, opo? Dolanan sinden yo ibu-ibu ya. ya. <laughs> ya oh, mampleng. Ah, ha, iki ibu-ibuke eh, awake dhewe. no. Nah iya sing jenenge Waranggono Pengrawit. WIKI... wiraga wirama dudu aja sepelek sepeleke bapak ibu padha wae mamah mamah gomah oh iso gomah opo lho apalamu opo apa? ya sing gampang iki sik wae aja dipeleroki ngono kuwi ki ala la ya piye lagu opo ya lagu opo lho layo nah, aja dipeleroki kuwi apalamu sak ngono sik ku Oh, eh. A yeah. oh, oh. Mas mas ojo di lerok i lerok i plerai Mas mas, mas ojo di ing kalaku mu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran bakoke ing kata waya singeling iki e papa iku budaya e i -e Oh, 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 oh. Aku mung kudu ngerti cara aja ditinggal tinggal ribadan katimuran mbok yo sing eling budaya sing elingke kon kabudayane. Wah, pripun kabare Bekonang? Eh, koso kabare Bekonang iki lha Jana to. <laughs> Oalah, oh. ah. kae Harjana. No lha <laughs> iya, ngawut. Kowe <laughs> iki ya, Aku ki nek roh iki latah eh. mm. <laughs> Oh, dhek <Ya>, elingake. <laughs> Lenten apa? Boronda neng gawé geger ning kraton. Yo, sampean. Piye? Kabeh brandal tak pateni. Good. Apa kui? guti apa? Eh, guti apa? Si ya wong tingkah laku sing salah sapu gudhe. Lho lho lho. Gudhe. For guti maksudku. ula sing tak jaluk sampeyan kuwi senadyan wong abdi kuwi kudune melu jaga katentreman ning kraton ngendi ki mau saburanan mau tetep kutang jajar oh, kutang jajar lingan ku kasuwi aku keliru takon opo kudune ora takonku kok kudune takone karo aku aku bangsa ngono kuwi apal paham raton pucang jajar. Nah, kowe paham lah. Kowe dadi jono. Heeh. Nah, Iki bugang. Kowe nah. Alejandro. <laughs> Arya ahliandru glegek oh, samire. <laughs> Ngadike model kaya tetean Ayo e, kene ora nek sing nglemok. Aku Oh, kan sing adipati. Oh, oh yo